Pagi menjelang siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Bayi. Bayi. Nggih. Nggih. Ngobrol-ngobrol karo nange. Nggih sukune niku lho, Nang. Suku. Nah, niki lho ajeng mendhet niki lho. Terong cepoka. Lho ki akeh to. Dik mah kongkon ndelok Dik Dewi. Mbak tulung lah Mbak kates sing mbok sebar kira-kira tukul pura. Sik kowe ning kono tan. Kok sampeyan ya? Gak usah. Oh, renek sing tukul belas-belas apa pemirsa. Kalah karo suket. Ka tak sebar ning pinggir-pinggir ngono kuwi lho pemirsa. Wineh kates California blas ora enek sing tukul. Iki apa iki? Iki apa iki? Aduh. Kowe kok awakmu kok kene lho Nduk buke tak juga Nduk. Intan rene lho Nduk, kok kene lho Nduk. Minta tolong ya. Nek kene. Iya. Mas kene. Ribet tok. Iya Mas buke tak nganu ngene lho. Lah yo ketok lehnya. Nah, empet kono ae. Request Bayi, Duk. Moga iki awakmu nek tak jak njugo, iki koko kena ri. Oh. Heeh. Nggak rene ku lho kono. Sampun, Mbah Nang. Nggih. Sampun pun mlampah, Nang. Lho, ya. Nggih. Setunggal taune benjing niki November. Nggih sakniki nggih 11 wulan Nang. Nggih. Sampun Nang pun gadah putu kula Nang. Buyut pun, sami lah kalih Mbah Sis. Nggih. Putune kula nggih. Anu. Buyute kalih Mbah Sis. Heeh. Aduh. Buyut. Lihat lho, lihat. Heeh. Jenenge terong cepoka. Wah. Iki kok Bunda Dewi ya dibagi. Pletus. Dimasak karo teri ya ta ya. Kudune mah nggo peso jane nah ya. Nek gak iki lho rine bayani. Gimana kan ketemu Pak Lurah ya? Alah loro iki nek kena rine pemirsa. Kudu hati-hati, kudune mah nggo peso ya kan ya. Heeh. Alah tenan kok. Rine loro pemirsa. Tuh, pakai jengklong. Jengklonge ora kaprah, ngerti ngono manggawa peso. Oh, iki lho, Duk. Nek wis tuwek ki yo gak anu. Aduh tan langsung keten tan. Hah? Keten buke. Kena rene. Aduh, lho Neh, rene wagi trae. Rene banyak sekali. Godhonge jabut ta. Iya, saya akan sabar kudune meti ingin iki sabar soalnya ri. Aduh, pakai jengkang. Gak apa-apa ngene lah. Engko dianune ning omah. Ngene iki perjuangan kok terong cepoka. Aduh. Iki lho, langsung lihat ya. Rene. Wis serah aku. Rene sangat kejam. Tangan ya. Tak jebut no. Aja kok nek kena tanganmu. Engko lak nek awakmu kena malah kremosi. Wes sakmene cukup. Nggih Nang, walah niki lho rine Nang landhepe ra kaprah. Pri. Wis akeh kok. Nggih. Ayo. Oke. Kena ri pemirsa. Rine kok kena kabeh iki tangan-tangan. Wes ayo. Iki jenenge terong pokak. Wis mulai kembang-kembang neh lho.
lagi. Yo akeh to. Wes laporan Dik Dewi, kates tidak ada yang tukul di sini. Kalah karo suket. Alhamdulillah ya pemirsa, wes dah kok saka apa ngarani bar kok gede tegel Dik Dewi. Ternyata ora nek sing tukul katese cocok. Ki yang kentang sing konggone Mas Jainal Arifin tak gawe sambel goreng pelati kentang. Lho lah kok gede-gede. Tak goreng gede-gede lho Dik Dewi. Yo. Pon tak go apa tak wirisi gawat iki aku terok bedasi kok. Lho Dik Dewi asal konjokan mulai. Pak Epan sapa ya? Pak Epan. Menawa kancane ngopi Pak O Dik Dewi. Ini umumnya di pemirsa umumnya nembe usum buan. Umumnya pripun kita tonggone. Umumnya pira buah nggih umumnya. Terus nek teng mriku umumnya nggih nek kenal wonten niku nggih pancen nggih 50, nek rondok-rondok akrab 100, nek dulur ya beda pemirsa. Dulure rokok, beras, pirang karung, cek dhuwit, cek ngoten-ngoten nggih. Dadi mungkin hampir sama. Jenengan kenapa? Jadi protein apa? Aku janjian buah karo Mbah Dami, ibuke Pak Es. Benjing ngoten iki. Ane wae sapane kaya aku mau benjing ngoten iki. Kan rene kan? Hah? Rene. Aku kesepian nih loh ngrungokno dhewe. Berarti ora tak ajeng sareng wong soalé kan iki terus salat ibu ada. Repa peguda pemirsa peneng Jogja lan-lan. Nah nek Linda iku uga oleh iki sampai mendekati hari H kan gak oleh pemirsa. Walu wadon. Cara mono nek piye jenenge dipingit. Paling oleh metu yo ning sekitaran cedak-cedakan. Nek waduh ngliwati beberapa jembatan lagi ngono kuwi. Yo kuwi mah lho desa Mawacara nggih. Nek sing gak oleh selama dadi nganten yo enek sing biasa wae. Engko nek pas wayahe denge gak oleh mlebu ning pawon. Wedine engko nek gendruwonen. Ngono barang. Mlebu pawon iki gak oleh. Pokoknya dewe-dewe ngoten niku lho pemirsa. Cara kono cara kene sing penting padha rukune berbeda-beda tetapi tetap satu. Itulah Bhinneka Tunggal Ika. Hei, apa mbok cokoti kuwi? Aja dicokoti ya, Nduk. Aja dicokoti ya, Nduk. Perundingan pertanian ya pemirsa Bunda Dewi. Mbah Dami, masak apa kan Mbah Dami, Nduk? Selesai. Terus dibumbu, kita gawe bumbu. Nggodhog apa jenenge, Nduk? Nggodhog tambak. Nah, selamat liburan. Tapi enak nggodhog lho, Mbak. Tolong pateni, Nduk. Tolong pateni ya. Ini gawe sambel goreng kentang ati.
seneng. Wes cus. Cus. Mas Wahyu mboten jenengane lho ke. Dadi, lu kan Mas Wahyu. Salah Mbak Iya, aku nama Kinara ke bagian Kulo, Kimara, Mbak Jess, Repa, Revi, Mas Wahyu. Jati. Ya Allah. Mas Wahyu nanti bobotnya di mana? Bobotnya nanti Mas Wahyu ya di tempatnya. Kalau Mas Wahyu tengok itu bobotnya iki Pom bensin apa ning pom apa kono yo ora lek. Oh, bojone bae. Tapi biasanya Mas Wahyu ini cari sendiri. Jadi aku karek maksudnya. Karena Koyo ini bapaknya wis dadi dan kita ngasih dadi selama ini tasik ora harus dikongkon sare ning apa jeneng pom bensin ora. Mobil ora tau guys keselamatan sopir kan gowo anu. Diupayakan sing diupayakan hari ini. Hati-hati Mbak Indah ya. Hati-hati di jalan. Pintar ya. Pinter ya. Jangan rewel. Terima kasih ya, Dek ya. Selamat ya, Mbak. Iya, iya, Nduk hati-hati. Ya, Nduk hati-hati ya, Nduk Jess ya. Hati-hati ya. Hati-hati. Pamit ya. Wes. Selamat. Ya, selamat. Mulai selamat ya, Dek ya. Bismillah. Hati Mas Wahyu ya, hati. Komplan karo Mas Wahyu iki lho. Menjelang Kinara mau ke Jogja bersama ibune dan juga Mbak Jess, Mbak Repi. Terus karo Mas Wahyu. Ngono iki. Noi. Ya Allah, Noi. Ya hati-hati Dok, hati-hati. Hati-hati Dok Jess. Seneng arep repa iki? Hati-hati Mbak Jess. Buka, Dok. Mbak Jess hati-hati. Buka sik. Ya, HP nang Mas. buka. Nah, repa HP nem wes. Ya karo Mas Wahyu. Dadah. Enak sing kari apa? Ninai. Inai. Rek Mas Wahyu. Nai, timbali Mbah. Timbali Mbah. Hati-hati. Salim, Mbak. Salim mbek Mbah no. Mah derek. Derek bae piye? Ini. Ndak dijak mama jalan-jalan ini ndak piye? Ini. Dadah sayang. Dadah. Dadah sayang. Hati-hati. Mbak Indah. Oh, Mbak Yes depan. Gimana? Mbak Yes teng depan. Gitu loh. Ya wes. Dadah. Mbak Jess, jangan ngantuk ya yang di depan. Sebagai navigator yo. Ya udah, navigator ya Allah. Enggak Mas, kan ngonconi Pak. Ngonconi Mas Wahyu men gak ngantuk. Nggih. Dadah. Dadah. Nggih, dadah Nak. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, monggo. Wah. Wes. Wes wayahe masak. Tang, glendang. Iki kentangnya digoreng ya pemirsa ya. Yo. Kentang digoreng, iki bungkusnya tak iris ana lombok abang. Karo iki enek petikan kale. Iki pelo ati ya wis tak bumbu, tak iris-iris wis mateng to. Guling. Terus ditambahi sedikit santan nggo kuah. Bel goreng kentang. Ini tondok tani sing diulek. Iki ana kemiri tumbar, terus brambang bawang, kunyit, gula diulek. Engko digongso dibarengno bumbu iki to. Dikek idong salam mbek laos geprek ya. Wis ngono dadi, Dok. Aku nek trimo wortel e ora usah tak goleng wortele. Engko digongso karo bumbu iki kan kemedhuk dhewe to. Diulek sampai halus.
Kinara mau ke Jogja. Semoga perjalanannya lancar. Budal Sampai mulai. sampai mulie, paling selamat, dilindungi dari hal-hal yang kurang baik. Sehat selalu, aman, lancar, selamat. Iya deh. Healing. Engko nek dia pulang yo gantian kok Intan healing yo, Nduk ya. Healing tidak kan? Iku tuku lontong Mbak Lipah. Iya, yang tapi wis lontong hukum dodol ya, Nduk ya. Kok Mbak Lipah, Nduk? Mbak Lipah ibu yang monyo, Mbak Rifa. Mbak Rifa. Omae iki, Bu. Mbak Rifa Padangan ya, Nduk. Tak kira omae cedak omae Tata Janeta. Mbak Tata Janeta lak Bojonegoro. Kebun jambu. Wes, mantap. Oke, paten sih ada. Sudah ya, akhirnya kita masukkan kentangnya. Ketok nggih pemirsa nggih kelihatan ya. Terus niki atinipun nggih to. Terus ngeten. Loh, terakhir santenipun nggih pemirsa, santen. Tuh ya. Sidik. Wes, ampun dadi nggih pemirsa. Demikian nggih pemirsa konten hari ini. Wes pokoknya tak dongakno Kinara dan seluruh rombongan tim Mbak Indah, tim Sriwikutil dan juga timnya Mas Dimas yang menuju ke Jakarta. Muga pinaringan lancar perjalanane, acarane yo lancar, engko mantuk yo kanthi paringi sehat kabeh, selamat kabeh nggih pemirsa. Ya nek ngomongan nek kata-kata mboten berkenan di hati jenengan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Di konten-konten selanjutnya ditunggu nggih. Wis mateng sik tak dono sing lebih cedak ben uga wajahku nggih pemirsa. Demikian nggih konten pagi ini, pagi menjelang siang. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga sing sakit paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti berikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya saling doa mendoakan nggih untuk jenengan semua. Wis bayi ijek ngobrol dan ngibril bersama mak malam nggih. Kuwi ceritane mang ngene pemirsa. Enek sing bertanya, ngesakno yo Intan gak dijak. Saiki ngene ya pemirsa yo, seumpama Intan dijak. Nek dijake mesti kudu ngajak sak paket mbek aku. Kadang ngomong kayak Intan kan ora iso diprediksi to pemirsa. Kadang kan atine yo jeneng pirsa piyambak. Kok nek pamane aku takjak, engko kan yo Mak Damis kok enggak diajak. Lah engko malah dadi ra karo-karuan ngoten niku lho, terus dadi tekan dindi. Akhire ngene, Nduk, gak apa-apa yo ning omah ae, aku tak ngajak Repa. Gak apa-apa Mbak, aku engko tak metu karo Dio. Pengen ngajak Dio ning Cepu tuku lontonge Mbak Ripa. Muga-muga engko lontonge Mbak Ripa buka. Wis pokoke padha apike, padha saling mengertine lah ya pemirsa. Wis doa terbaik ya, seumpama ada salah kata tak baleni neh. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbok Yun pamit sik nggih pemirsa, kudu masuk angin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Let's okay.